Mas Adit. Waduh, Pawangi kusuman ning ati kok. Ket morning beri. Ayo Mas, sapa penonton-penonton di depan. jenengane sadurunge Berikan tepuk tangan terlebih dahulu untuk Mas Aditya Wahid yang kini telah berkesempatan hadir. Sebelumnya sapa dulu untuk YouTuber-YouTuber yang ada di depan sini. Ada Mas PSJ, halo apa kabar, selamat malam. Ada juga dari Eko Kodok Channel, satunya Mas RBN Channel. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezeki ingkang berkah barokah kangge panjenengan sedaya Mas nggih. Wah, iki jenengane gawe-gawe aku kok. Ora apa-apa. Tenan lho, lah iki maaf lho Mas. Aku rene mau ki sebenarnya nonton lho. Loh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Dadine outfitnya tetep kada cendak. Ora apa-apa. Sing penting kan kondange ya. Ya ora bala. Kose Mas, aku iki penasaran karo sing joget buri dhewe iki aku ora asing karo buri dhewe iki. Dicek. Ora lho. Heeh. Dicek sih. Iki sinden pojok lor kidul kono kok tekan kene iki opo lho? Podote melu-melu nguri-nguri budaya Jawa. Wah lagi toh. Aku kok ora asing kok dhuwur kok. Oh, iki sindene kidul kono. Iya. Tanggane Jos sampean luar biasa pokoknya Mas. Mas Adit, berikan satu tembang lagu sing gek viral neng topeng ireng Tinatu. Tinatu. Nggih, Tinatu. Iki ditakoni sik Mas. Sampeyan wingi FYP Tinatu saiki diaturke kanggo kanca-kanca niki. Iki berarti nuansane agak tatu. Nggih, tatu Mas. Tatu. Enggak rada ngepas. Oke, Mas Adit Tinatu. Untuk panjenengan semuanya. Meninggal rasa tanpa pungkasan. Kasunyatan ning rasa kabendung ing dada. Kujiwaning tresna tina tueng no
Kadya lebu gogowo maruta Tinatun kagem panjenengan sedaya indah manis sinar iya rasa mulai madu ditambah ing taman senadyan mung semu dungane susun dikon nguker cerita katresnan nanging sowan kesangenan sliramu sumpah marang liya ninggal rasa tanpa pungkasan luar biasa. Luar biasa. Boleh aplaus dulu bola-bola. Banyak nek karo kondange kidul kono ora tau gagal. Iki pokoke aku ning tengah kene. Iya bener, ning tengah kono aku tani bangku kene. Sampeyan yo rene no, aja ning kono. Nah, ning tengah lek penak to. Iya, penak. Padang ya. Kadane dipenakke kok do megah lho. Iya, iya, kadang kok Mas. Pita ke Mas. Ya. Lagu berikutnya. Iki lagu meneh iki. Waduh. Iki nuansane apa iki? Wah, kesayangan. Sayangan, saiki cinta-cintanan. Cinta-cintanan. Mau cidro saiki cinta-cintanan. Iki yo sayang tenan iki. Sido sayang apa ora? Kira-kira yo wis sampean ngerti dhewe to Mas. Nek ora sido sayang aku tak mundur apa-apa. Oh iya, ora to ya. Wong lanang kuwi kodrate berjuang. Mending ngalah. Napa to bunga-bunga napa to jane? Ya kok ngono ki bola-bolamu.
Angger eneng kancane sing rada mak pleret sithik ling guyu banter dhewe. Kandhani yo. Sepiro Mas? Aku rang ngemes ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal hilang. Josis luar biasa. Kesayangan. Konsepnya kesayangan. Iya, kesayangan. Neng nak ora sido sayang, mending tak mundur wae. Oh iya, is. Curhat terus itu. Ora gue curhat iki. Monggo Mas. Oke. Nikmat. Mas. Halo. Halo Mas. Bengi iki luar biasa. Luar biasa Mas Adi. Pokoknya konco-konco Kendalen Wirayuda Wis. bengi iki sak jose. Sak jose tampil kabeh. Oh, tenan. Lakon-lakone tampil Pokoknya kabeh. lakon-lakon Iya. dalang yo enek. Iya. Dalang yo elek kok. Dalang Kene iki wayang. dalang tok lho. Isine iki. Dalang tok Mas pancen. Dalang yo enek. Dalang wayang, dalang kericuan. Nah. Dalangan pit yo enek. Oke, dilanjut Mas Adit. Ya. Wacepaen lanang wadon nunut ilmu. Wacepaen lanang wadon nunut ilmu. Ojo reren yen durung ilang bodohmu. Ojo leren yen durung ilang bodohmu. Ngelmu iku kaya widodari. Ngelmu iku kaya widodari. Kulit moyo, moyo dan suara.
Yo. Ayo. Oh. Wah, sangat luar biasa. Ya, Tepuk bayang. tangan. Tepuk tangan untuk Kendalen Wirayuda. Kendalen Wirayuda. Nah, Mas Adit. Aku tak weling karo Mas Wisnu. Oh. Iki pokoknya Mas Wisnu, Mas Agung karo Mas Pandu. Gandeng iki dalang kabeh wong Ya, telu. heeh. Aku tak njaluk pokoknya setahun iki kudu ra ping pindho apa ping telu. Aja pisan, Trok. Pagelaran koyo ngene iki kudu Mas. Kudu, heeh. Wah, tenan luar Pokoknya biasa. setahun iki pindo. Pindho. Oh iya. Pokoknya nderek dedonga Mas. Nggih. Pokoknya warga Kendal sak kanan kiringe pokoknya jaya selalu. Amin ya robbal alamin. Pokoknya rezekine lumintu Mas. Nggih. Pokoknya Amin. berkah barokah kanggo warga ing Kendalen mriki. Paringi sehat Paringi walafiat. sehat. Nggih, sing sepuh-sepuh panjang umur. Wah, Sing tenan. nom-nom lek apa Mas Adit? Lek opo aja kesusu. Aja kesusu Mas. Babakan kaya ngono ki bahaya. Bahaya. Adegan berbahaya. Bener. Adegan berbahaya. Bener Mas Adit. Iki spesial kanggo anu Mas. Kanggo sing disayang. Kanggo sing disayang jare. Sing disayang. Sing disayang sapa ki? Sopo kuwi? Sijine mong riko nang ati nisan salawase separo raga iki ya romong kanggo riko ya romong kanggo riko Jan jeru saka ati paling jeru. lah piye wong pancen konsepnya begini. Alah nggih. Curhat bener gak aku. Kanggo riko Mas Adit. Oke. Piye? Sing ana kang bisa ngalangi niat iki masya tasa kodro sarparugi.
Mas. iki. Iki Lah ngene, iki. pancen di konsep Kendalen Wirayuda saka tinatu sik ya ora. Iya. Nuansane tatu ya ora. Bar kuwi sayang. Bar kuwi langsung apa mau? Sayang bar kuwi kanggo Rika. Digawe Rika, gawe kowe. Iya. Bar iki dijiglokke meneh. Iya, ditibake wis bar jiwa angkat dhuwur, tibake sak jero. Tambah ora penak, kelangan wis malah. Kok iso. Dadi sing konsep iki tak tekor sing konsep sapa lagune iki? Payo. Jan Mas. Oh iya, mulane wani blangkonan dhewe. Mulane wani blangkonan dhewe. Kelangan isun iki wis kelangan kembyang hangson eman lara rasane timbul lara kudyangan dikobong liya coba ngelingan kena masih abot hangsun kroso kaya ngono kok Le. kelangan lagune yo pancen jan seko ati terus nyanyi iki. Pokoke ati paling mungil digawa kabeh. Piye wong kelangan wis tau ngrasake kelangan burung. Kompak. Kelangan duit mesti. Kelangan duit. Aja ngasih kelangan duit. Ya. Ati. Wah, berat lho iki. Bojo. Oh, sapa? Sapa kuwi? Sapa kuwi mau? Kaya kenal. Sapa kuwi mau? Kaya kenal. Sapa kuwi kok mesake men? Kaya kenal konsepe. Monggo, Mas. Hangsun karepno iso selawase yo mung albiriko tapi keteni maneh ceritane wis beda saiki riko wis sing kono Hangsun karepno bisa
Baik, satu tarian sajian terspesial untuk panjenengan semuanya. Topeng ireng telah diaturkan. Kembali bersama Frikonco Asmara Budaya. Kita hadir